Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di majelis Ta'lim Tanwirul Qulub, dalam rangka bertolabul ilmi, yang mudah-mudahan dengan kehadiran kita pada malam hari ini dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk orang-orang yang dimudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka thariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi thariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita pada malam hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana yang Rasulullah SAW pernah sabdakan, nikmatani mabunun fihi ma katsirun minan nas asyatu wal faro. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan oleh manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan juga dengan kajian kita sering ngaji, kita nanti akan tahu segala sesuatu hukum-hukum yang berkenaan dengan kehidupan kita sehari-hari, terutama di hari-hari seperti sekarang ini, yakni ada puasa sunnah, ada puasa sunnah Asyura, besok itu hari puasa sunnah Asyura, jadi tanggal 10 Asyura, dan disunahkan pula puasa dengan tanggal 9, yakni iki mau. Nah iki mau gak puasa bisa hari Sabtu nih, Jumat dan Sabtu bisa, jadi digandengi Jumat dan Sabtu atau Kemis, Jumat, Sabtu. Dan itu puasa Asyura itu termasuk apa? Menghapus dosa-dosa yang setahun yang telah lalu. Sapa wonge sing ora pengen dihapus, bisa ono kesempatan besok itu untuk kita berpuasa bagi orangnya yang sehat terutama ada kesempatan berpuasa sapa enggak pengen dosa-dosane sing kinane disepuro karo Allah Subhanahu wa taala, hanya dengan iku lah murai Allah Subhanahu hanya dengan puasa satu hari. Iku dosa-dosa kinane disepuro karo Allah Subhanahu wa taala terutama yang dimaksudkan jumhur ulama mengatakan yang dimaksud adalah dosa-dosa kecil Dosa-dosa kecil disepuro Allah kabeh setahun yang lalu Adapun ba'dul ulama mengatakan dosa besar juga Bagaimana yang berkenaan dengan orang lain? Bisa, yakni Allah nek pengen nyepuro itu gampang, yakni wong sing duwe hubungan dosa mbek dhek digawe atine apik terus melupakan terus ngepuro. Ngaten, jadi bisa. Jadi bahkan bisa dosa-dosa yang berhubungan dengan manusia bisa diampuni oleh Allah dengan cara apa? Dengan cara wong sing sampean ndek kesalahan mau atine digawe sadar nyepuro sampean kan bisa Allah. Mulane kita itu harapannya besar sekali kepada Allah Subhanahu wa taala tentang disepurane dosa-dosa nggih. Jadi gak usah kuwatir sing ngambek wong piye, bisa jadi seperti itu. Nek sampean gelem poso lillahi taala ikhlas, wong-wong sing sampean duwe kesalahan nggone wong mau dengan otomatis atine dirubah, atine malah apik, malah nyepuro sampean itu bisa kan ngoten ya. Allah itu sangat luar biasa. Dan juga dengan ngaji ku kita nanti gak kaya wong umum sing gak ngaji nggih. Yakni nek duwe acara nggih, terutama kula pengen mengingatkan wong sing duwe acara sing senengane terope nutup dalan nggih. Iku sebenarnya dosa iku. Dosane besar itu. Haram sebenarnya nggih. Meskipun izin nggih nek sampai menutup jalan nggih. Jadi nek nggone hadis itu Rasulullah SAW pernah nggih dalam suatu peperangan, pasukan perang sing sakmono kae iku nggih. Iku ketika melewati suatu jalan dan melewati suatu tempat persinggahan bagi orang-orang pejalan umum nih. Jadi kan pejalan umum biyen ning pinggir dalan iku ana wit-witan sing biasa dienggo ngaup apa iku orang yang bepergian dan juga jalan-jalan umum nih.
Dadi jalan umum nek dalan ning pinggir gangem dhewe iku tatanan dhewe gak apa-apa mbok tutup iku mbok nggo acara gak apa-apa. Tapi nek jalan umum aja nggih. Meneh mbok tutup blek wong ngantek gak iso liwat nggih. Kula nate niku di suatu tempat itu pas perjalanan jalan ditutup dialihkan. Perkara apa ana terop. Aku diapa-apane tetep grundel yo. Lah awake gak apal dalan kono dialihno wae gak roh dalane. Terus piye jalan? Nek wong adoh, iku jalan umum nek wis jalan umum kanggo seluruh kaum muslimin. Nek Indonesia kanggo seluruh penduduk Indonesia. Nek jalan wis umum iku. Jadi gak boleh ditutup sebenarnya kecuali darurat. Misalnya dandani dalan, dandani tretak iku darurat mau untuk jalan itu sendiri. Tapi nek untuk kepentingan umum atau apalagi kepentingan pribadi haram, kepentingan umum enggak boleh. Misalnya pengajian nutup dalan, iku haram. Haram pengajian lah iku haram. Pengajian gede nih nutup dalan. Iku haram. Kenapa ngatain ngono? Jangankan pengajian gede nih. Jihad fisabilillah kok sampai nutup dalan, iku pahalane jihad hilang. Padahal jihad itu apa? Wadir watu namihil jihad. Nggih, punuke Islam nggih, puncake Islam itu jihad. Ganjarane gede, iku wae ganjarane iso ilang. Jadi Nabi Muhammad pernah itu ketika bepergian jihad itu dikarenakan wong kan wakeh nggih. Wong kan wakeh pasukan dikarenakan jalan ada yang buntu sehingga orang umum yang dalam perjalanan gak iso liwat dan juga tempat-tempat berteduh bagi orang yang perjalanan umum itu dipenuhi oleh pasukan sehingga Rasulullah menghimbau nggih. Padahal pas budal jihad loh nggih, menghimbau kepada pasukan ngongkon seseorang untuk mengumandangkan untuk menyeru nggih. Bahwasanya Rasulullah memerintahkan mandoyako manzilan. Barang siapa yang mempersempit tempat persinggahan, yakni wong liwat ngantek gak iso ngaup. Nggih. Au qata atorikon atau memutus jalan sehingga orang yang bepergian gak iso lewat gara-gara ono pasukan. Nggih. Fala jihad lahu, maka tidak ada jihad baginya. Pahalanya jihad hangus. Padahal jihad. Lah nek pahala pengajian hangus nek nutup dalan. Mung pahala jihad wae hangus. Bayangkan niku nggih. Meneh nek mokur terop wong ewoh. Ora susuk malah dosa dhek isian. Nggih, pahalane dhek malah dosa. Umpama ewoh iku dianggep ae palimah iku ana ganjarane misal ning kono ya ana pengajian, ana akad nikah dan lain sebagainya. Seandainya ditimbang pahalane akeh jihad isian. Isek gak susuk dene. Isek dosa. Gak oleh iku nutup dalan. Nek memangnya harus terpaksa itu, misalnya izin ning gone pemerintah setempat, iku harusnya iku gak ditutup buntu. Orang pejalan masih tetap bisa jalan. Dhek mergo nyilek dalan. Nyilek iki aja ditutup rapet sing duwe gak iso liwat jalan umum iku dosa nggih, haram nggih. Mulane ning kono mandoya kemanjilan aqata tariqon fala jihadalahu. Barang siapa yang mempersempit tempat persinggahan atau memotong jalan yakni wong sing perjalanan gak iso lewat gara-gara ana pasukan perang nggih, fala jihadalahu, gak ana jihad baginya. Padahal jihad ganjarane gede ya Kang Nintum ya. Iku wae ngono. Nah saiki opo lagi wong nganten wae dalan ditutup rapet. Aku tahu iku ngene ceritane. Sing nutup ternyata pejabat setempat. Sing digawe pejabat setempat. Aku pas lewat kono tutup rapet sepeda motor gak iso liwat. Bayangkan nih. Akhirnya aku mau kok kongkon jalan alternatif gak gelem aku. Ora roh dalane kok aku ngono. Nek gak boter aku yang mau ngono. Diter akhir aku. Diter aku. Maka nek ra ono sing moga ini ora mikir wong. Aku moga wae. Diter aku asline. Wonge mbek mureng-mureng diter aku. Nah piye mau jalan umum mau dibuntu, dalane wong akeh kok iso. Wis izin iki lah, izin niku ya kudune ya tetep pemerintah sendiri harusnya gak boleh berbuat dolim, yakni ngijine ditutup rapet. Harusnya ditutup sebagian lah, wong iso liwat kan ngono. Kene iki wis ana kene daerah kene iki pernah ditutup rapet wong gak iso liwat. Wis nular terus ngono ku akhire kan. Akhire wong do tira nggih. Rata-rata. Dalan wedene tertutup terus. Lah iya, iku gencar tutup. Nah, iya, itu haram itu, dia dosa itu. Jalan umum nggih. Terusan isek-isek kalah karo wong daerah dhuwur, daerah gunung. Nek daerah gunung iki dalan dideki repot.
terop, ya ta. Terus kemudian angger gong wayah deng resepsi, jalan masih dibuka. Mobil iso liwat. Sudah motor iso liwat, mokur hanya resepsi tok sediluk tok. Ya nek bar resepsi langsung dibuka meneh iso liwat meneh. Nek ngono jenenge nyelek sedok iso rodok luwung ngono. Iso rodok luwung tapi tetep gak bener mergo ditutup rapat. Tetep gak bener, harus tetep mbah separuh, mbah seprapat ngono wae nggih. Nek cara kula niku, nek iso ora usah. Nek ra ndenggon ya aja ewah geden-geden. Kan ngono beres to. Engko njero omah sak omahe dhewe, nek ndek akeh nyewa gedung enter ngono lho. Nek cara kula nggih, kaya nggone Lukman niku dalan ngarep omah aja tutup lho kene ewa. Heh? Aku ning SD. Nah, umpama nyelek dalan sak ithik ngono wae, ngono. Umpama mbok terapi ya aja mbok tutup rapat ngono nah. Nah, iku ngene nanti omah. Heh? Nggih, iku penting iku. Iku penting aja anut-anut kae oleh jute melok anut. Nah. Wong ratan laju sing ngidul jurusan Nori wae tau ditutup mobil gak iso liwat kok. Aku tahu daerah kono. Daerah laju jurusan Senori dikongkon liwat Bangilan. Lho aku pengen Senori kon liwat Bangilan iki ape bijoli bensine to piye? Aku medun. Kursi tak ingkreh-ingkrehno. Motorku tak liwatno. Iki anak wong model nekat. Nah piye lho kok mosok apene Senori lah kon muter Bangilan sing gelem sapa ya. Aku wis rasa basa-basi ngono. Iya. Oh sing nyari awan-awan iki kan. Masjid tutup. Akeh sing nyosotne ora malah omongan wong lilik metu. Ora pengajian ra tae. Lah iya, orang iku ya, itu haram gitu. Jadi kita jangan ikut-ikut gitu intinya ya. Jadi kita jangan ikut-ikut. Bon. Sing penting kuwi iku hadis riwayat Imam Ahmad niku nggih. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad nggih. Yakni man dayyaqa manzilan aw qata'a tariqan fala jihadalahu nggih. Barang siapa yang mempersempit tempat persinggahan atau memotong nggih jalan fala jihadalahu ini untuk umum nggih. Mulane termasuk aslinya nggih untuk jihad aslinya untuk gerak jalan karnaval itu pun harus gak sampai jalan itu tertutup harus. Maksudnya hanya separuh jalan bisa diatur kok sebenarnya. Kadang gerak jalan itu digawe sampai itu sebenarnya juga sampai anu kene iku koyo perjalanan sing ada-ada kan repot. Aslinya itu juga termasuk harus sesuatu yang harus bisa diatur lah ngono. Mengko nek para sahabat gebian mesti ribuan pasukan lah kan iso diatur. Sekali diomong ngono karo Rasulullah langsung nyingkreh dalan dikai dalan. Padahal wong sakmono kae. Kan ngono. Padahal akeh pasukane Rasulullah apa bedal perang mbek wong gerak jalan to. Gerak jalan aslinya juga bisa harusnya gerak jalan karnaval harusnya juga bisa diatur seperti itu bisa sebenarnya. Karek sing ngatur nggih, karek sing ngatur nggih. Jangan sampai jalan-jalan umum, jalan-jalan inti ku tertutup. Mergo iku meskipun iku dia untuk umum, misalnya kayak gerak jalan, kayak untuk umum, tapi juga sing memakai yo umum kan ngono masalahnya. Harus dikasih jalan kan. Sumpek ya aku tahu macet wayah karnaval kongres mulai sumpek. Nah piye ora ono jalur alternatif liyane nek mobil kadang macet cet. Gitu. Jam 1 sampai jam maghrib isa laku-laku. Nah iya terus sampai piye jalan gitu. Iku harusnya bisa dibicarakan kembali harusnya. Piye sih gak ngono kan ngono. Iso asline mokor butuhe lomba kan ning gone lapangan kan juga bisa. Ngono. Tusuk grenjeng. Nggih. Tarang tengah kono. Sebisane ra ono. Kemarin apa iku tayamum nggih. Tayamum untuk tengah-tengah nggih. Mun tak ulangi tak baca dari Al-Mas'atul Tsaniyatu nggih halaman 53 niku nggih. Ben sekirane tambah marem tambah sithik. Ginane tak blancang perkara kelip tau glimbung-glimbung lemah kae. Banyak sekali sahabat gitu ya tahu ya memang ngono pemahaman memang seperti itu asli ini. Cuma akhirnya terus dipahamno karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan. Al-mas'alatu tsaniyatu ta masalah kan ulama iku syurutul tayammumi syarat-syarat tayamum wal asbabul al-mubihatu lahu dan sebab-sebab yang dibolehkan kita bertayamum. Al-mubihatu yang diwenangkan lahu kedua wong sing tayamum. Yubahu den wenangake dibolehkan apa tayamum indal ajzi ing dalem nalika apes yakni tidak mampu anistimalil ma'i saking gunakno banyu
Imma li faqdihi nggih, bisa jadi karena tidak adanya air, auli khaufid dorori utawa takut madorot min istimalihi nggih, dari menggunakan air. Genjong iku asat anu kucinge iku. Tokno. Dikai. Terae kucing iku rada anu kucing pendatang. Lima rodin krana lara fil jismi ing dalem jisim badane au syiddati bardin utawa krana apa iku bangete anyep. Nah, bangete anyep juga udzur termasuk boleh bertayamum. Li hadis Imran bin Husain karena hadis Imran bin Husain alaika bisoidit thayyibi nggih. Alaika ing atase sira bisoidit thayyibi nggih, yakni dengan soid iku debu atau yibi yang suci nggih. Baik iki maksudnya suci di sini nggih. Fa innahu mengko sak temene dengan debu yang baik nggih, iku yakfika nyukupi apa debu sing suci mau ka ing sira. Wis cukup kita bersuci dengan debu yang suci nggih. Ketika tidak ada air atau ketika kita sakit atau ketika kita takut kedinginan. Ya, atau kita sakit terus takut kena madorot ketika kena air. Wasyayatilan bakal teko apa mazidu bastin. Pembahasan tambahan yakni penjelasan tambahan lidzalika maring mengkon-mengkon tayamum ba'da qalilin sebentar lagi. Wasi ulan sah apa tayamum bisuruti kelan pira-pira syarat alatiyati kang bakal teko. Dadi ana syarate tayamum ya. Al awalu kang pertama niatun niat. Jadi di antara syaratnya niat nih, iku jelas nih niat iku nggih. Syarat tayamum gak sekedar niat nggih. Niat itu termasuk nanti rukun tayamum asline nggih. Syaratnya diantaranya itu sudah masuk waktu sholat tapi gak ono banyu, itu termasuk syarat. Syaratnya tayamum. Nek niat itu sebenarnya, nek niat itu sebenarnya rukun malah, rukun tayamum mungkin niat kan ngoten. Jadi nggih, nek sudah masuk waktu sholat tapi gak temok banyu. Lagu baru tayamum. Utawa ning kono syaratnya juga apa iku sudah berusaha mencari air gak nemok banyu utawa memang wis dipastikan gak ono banyu wis mesti gak ono wis gak usah mencari wis mesti gak ono wis kemarau panjang geingi wis gak ono meneh saiki misale ngono. Nah iku baru tayamum. Iku bagi sing wong tayamum sing gak ono banyu tapi nek bagi sing sakit ya ndak Pak. Bagi sing sakit gak usah nunggu gak ono banyu. Ono banyulah tetap tayamum. Terusan syaratnya juga menghilangkan najis dulu, dihilangkan najisnya dulu. Itu diantara syarat-syarat tayamum. Nek niat itu masuk kategori aslinya masuk kategori apa itu jenenge rukun nggih. Karena niat itu termasuk rukun ibadah nggih. Wa ya ta niat iku niatu istibahatis shalah. Niat agar kita boleh melaksanakan salat iku niate. Iki bagi ulama nggih yang menganggap tayamum itu tidak bisa mewakili wudu. Jadi ulama termasuk jumhur ahli fikih itu bahwa tayamum itu tidak bisa tidak bisa menggantikan wudu secara penuh, yakni tidak menghilangkan hadas kecil dan tidak menghilangkan hadas besar. Mokor apa? Hanya untuk diperbolehkan dia sholat, diperbolehkan dia baca Al-Quran, seperti itu saja. Tidak menghilangkan hadas. Itu jumhur ulama. Di antaranya jumhur ulama, di antaranya Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Jumhur ulama. Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik. Itu berpendapat, meskipun salah satu Imam Ahmad mboten. Jadi aku berpendapat bahwa niat daripada tayamum itu adalah listibahati sholah, termasuk kitab iki menguatkan itu listibahati sholah untuk diperbolehkan sholat, bukan menghilangkan hadas. Isih tetap hadas tapi boleh sholat, ngoten lho ya. Iku menurut nek cara madzhab fikih Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Namun menurut Imam Abu Hanifah tayamum itu menghilangkan hadas sebagaimana wudu. Nenek kula luwih cocok mbek pendapatnya Imam Abu Hanifah. Yakni apa? Tayamum itu menghilangkan hadas sebagaimana wudu dengan air. Jadi bagi sing ngarani gak ngilangno hadas yo satu kali tayamum itu untuk satu kali sholat.
nek niate tayamum kanggo salat wajib, dhek oleh salat sunah. Tapi nek niat tayamum kanggo salat sunah gak oleh salat wajib dekne. Iku nek bagi ulama sing ngarani tayamum listibahati sholat, hanya untuk membolehkan sholat saja, bukan menghilangkan hadas. Jadi ono mulane sampai nek krungu madzhab atau wong berpendapat ngono gak usah kaget. Memang itu pendapat di antaranya bahkan jumhur ahli fikih nggih. Namun kula luwih sepakat ning gone Imam Abu Hanifah yakni tayamum itu menjadi pengganti wudu, yakni yo sah, yo ilang hadas ngono nek kula nggih. Kula nderek sing niku mawon nggih. Maka debu itu juga alat pensuci kan. Nah. Alat pensuci sehingga menghilangkan hadas sih. Jadi ulama itu fikih itu ngoten niku Pak, pemahaman niku Pak. Jadi ada perbedaan di kalangan ulama-ulama besar. Tinggal kita nanti mantepnya itu bagaimana menyikapi perbedaan, karena dalilnya sama, Al-Qur'an dan hadis, hanya memahaminya saja beda. Yang penting ono ulama salafe, kita boleh ikut yang mana sesuai keyakinan kita. Adapun nek gak ono ulama salafe, ya jangan kan ngoten. Misalnya pendapatnya dhewe urung harus dicurigai nanti pendapatku iki salah. Cari dulu ono ulamae ndak. Mesti sampean urung roh ono ulamae kok duwe penemuan pendapat ketika baca Al-Qur'an, baca hadis. Simpan dulu, jangan diamalkan, kita cari dulu ada ndak ulama yang berpendapat seperti pendapatku, ngono kudune. Nah, nek ono berarti ada kekuatan hukum. Karena apa, kita berpegang dengan pemahaman salaf. Jangan sampai apa itu nanti rokyu kita ini menentang pemahaman salaf, jangan sampai. Jadi ono Kang kaya untuk mau apa itu wudu satu kali tayamum untuk satu kali salat. Misalnya salat asar tayamum. Engko ape salat maghrib urung batal lah, ya tayamum neh. Ngono. Mego listibahati sholah kan ngono. Karek sampean milih endi? Nek aku tak padakno mbek wudu wae. Padha wae wis. Umpama tayamum neh ya bagus, sebagaimana wudu neh bagus yakni nganyari wudu yo ono syariate. Enak kan? Ya asline ora bertentangan ya, asline nek digabungno ya padha-padha wae yo. Ngono. Wudune ya ora apa-apa kok wong malah oleh ganjaran neh kan ngono. Ya siji niat nggih. Niate listibahati shalah iku bagi sing berpendapat uga ngilangno hadas. Tapi nek ke berpendapat sing ngilangno hadas kaya Imam Abu Hanifah niate ya pun mbek wudu, ngilangno hadas cilik, ngilangno hadas gede. Jadi tayamum nek tujuane nek sampean apa hadas cilik ya tujuane ngilangno hadas cilik, nek sampean junub ya tujuane ngilangno hadas gede, ngono tok sama nggih. Tapi nek sampean berpendapat anut Imam Syafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik, sampean listibahati shalah krana ben oleh salat kan ngoten. Wa niyatu taniyat iku syaratun syarat fi jamil ibadat ing dalem sekabehane ibadat. Tayamum tayamum iku ibadatun ibadah. Tayamum juga ibadah, harus ada niate. Nek gak ono niate gak sah. Asane utai kang nomor 2 iku al-islamu Islam nggih. Sebagaimana kemarin yakni falayasihu minal kafiri li annahu ibadatun nggih. Jadi tidak sah falayasihu mengko ora sah apa tayamum minal kafiri sange wong kafir li annahu krana sak temene tayamum iku ibadatun ibadah. Sama. Asal itu utai kang nomor 3 iku alaqlu berakal. Falayasihu mengko ora sah apa tayamum min ghairil aqili saking wong sing gak berakal. Kal majnuni wal muma alaih kaya dene wong bintu, wong edan lan wong pingsan. Pingsan tayamum piye yo? Ditayamumi ora sah kan. Arabi ta nomor 4 at-tamyiz. Tamyiz iku apa tamyiz iku artine? Pinter ya. Jadi dia bisa membedakan yang baik dan yang buruk ya. Fala yasihu mongko ora sah apa iku tayamum min ghairil mumayyiz saking wong liyane wong sing wis tamyiz. Bahwa utahe ghairil mumayyiz wong sing gung tamyiz iku man wong kana kang ana sapa man iku dunasabiati kurang dari 7 tahun. Dadi saurung kurang bocah sing kurang 7 tahun urung tamyiz. Nek 7 tahun umume wis tamyiz wis pinter. Nah nek wis 7 tahun kok isih urung pinter ya isih urung tamyiz jenenge. Tapi cuma umume nek wis 7 tahun wis pinter. Nah nek wis 10 tahun wis balik kan ngoten. Mulane ngajari salat umur 7 tahun nggih, dikon ngajari salat nek gak gelem salat ora oleh digeblok. Kan ngono.
Mergo isih tamyiz urung balik, urung wajib dhek. Nah, wis ketika umur 10 tahun kok isih urung gelem salat, lagi oleh digeblok. Berarti pira 3 tahun jedane nggih. Jeda pengajaran itu 3 tahun. Tamyiz. Mulane nek ngajari iki saurunge aja nek wis wayahe balik lagi diuber-uber salat, saurunge wis diwarai nggih. Nek cara kula malah saurunge tamyiz ya wis dijak-jak terus, jak ning salat, jak ning anu terus. Sampeyan beda wayahe tamyiz wis malah tambah wis gampang kan ngoten. Jadi batas apa itu batasane sampai seperti itu, jangan sampai ngenteni balik lagi dikon salat nggih nek ndek anak. Engko akhire kangelan sampean. Meneh nek wis gedhe wah malah angel. Mergo meskipun itu ibadah ya, ibadah yang wajib seperti itu kadang-kadang memang dibutuhkan kebiasaan juga nggih. Ben melekat di hati ora salat iku klengak-klengok. Sampeyan wis kulino salat wajib ora salat kan klengak-klengok. Isya iku, Pak, nek sampean wayah wektu isya gak nang isya, nek wis telat kelewat waktu iku mono abot, rasa-rasen. Rasa-rasen padahal ape turu gak iso turu perkara isih krasa tanggungan kan ngoten. Al-khamis itu utama menerima iku ta'adzuru isti'malil ma'i. Udzur menggunakan air. Imali adamihi bisa jadi karena tidak adanya air. Auli khafid dorori lanjutannya setelah dalil nggih. Utawa krana wedi madharat bistimalihi kelawan nganggo air. Imali marodin nggih. Bisa jadi karena sakit nggih, yasa kang wedi sapa wong ziyadatahu ing tambahi lorone mau au ta'akhara utawa terlambat apa sifauhu apa iku sembuhe wong nggih. Bistimalil ma'i kelawan sebab menggunakno air. Jadi apa udzur dengan menggunakan air karena tidak adanya air dalile falam tajidu ma'am fatayammamu sa'idan thayyiban. Wis dalile kenane nggih. Terusan kemudian wa qala saya minas sa'idat thayyibat tahurul muslim, ya ta? Sesungguhnya sa'id itu apa? Tanah atau debu nggih. Inna sa'idat thayyibat sesungguhnya debu yang suci iku tuhurul muslimi nggih, alat bersucine wong muslim. Mulane alat bersuci ya padha mbek air. Nggih, ketika air tidak ada untuk wudu dan mandi. Wa ilam yajid. Tapi tetap beda pendapat nih, gak boleh menguatkan salah satu terus menyalahkan yang lain, gak boleh. Ikulah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah seperti itu. Mulane nek ana ustad Ahlus Sunnah wal Jamaah ambek ustad liyane gak podo, itu hal yang biasa. Jadi dia tetap sama-sama dalam satu kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah meskipun beda. Kadang kan tukaran bereng. Tidak ada masalah. Sebenarnya nggak ada masalah tukaran ilmiah kok. Jadi ojo diarani Ahlus Sunnah wal Jamaah itu pecah. Ora pecah, memang perbedaan pendapat itu sejak zaman Nabi, sahabat-sahabat, sejak zaman sahabat itu berbeda. Tapi mereka tetap dalam satu kelompok jenenge Al-Firqatun Najiyah nggih. Ahlus Sunnah wal Jamaah tetap satu kelompok meskipun dia beda-beda nggih. Gurune di ketoke misah-misah tapi tetap dalam satu kelompok yakni apa Ahlus Sunnah wal Jamaah karena mereka berdalil dengan Al-Qur'an, hadis dengan pemahaman salaf. Beda lah ndak masalah, ojo diarani pecah, sebenarnya bukan pecah. Gak pecah, tetap satu kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah sebenarnya ngono. Jadi ojo salah paham. Mereka sing gak podo misalnya pendapatnya gak podo mbek aku Ustaz kono, bukan berarti iki pecah, bukan. Aku mbek dhewe podo wae, podo-podo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Gak ada ikatan khusus Ahlus Sunnah wal Jamaah iku. Gak ada pemersatu khusus yakni apa harus pendapatnya podo no gak harus. Nek harus pendapatnya podo kok malah dadi hizbiyah. Jadi kelompok di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah berbeda pendapat biasa. Dalam hal-hal yang kita boleh berbeda pendapat. Itu biasa. Jadi bukan pecah itu namanya. Jadi enggak harus disatukan, harus podo kabeh, kudu ngene kabeh ndak. Sahabat wae gak podo kabeh. Tabiin juga gak podo kabeh, tabiin juga gak podo kabeh. Tapi mereka sama-sama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ojo terkecoh, termasuk wong sing lagi kenal sunnah ojo terkecoh, tiba ya pecah-pecah ngono. Iku terkecoh jenenge. Gak iso memahami kan ngoten. Ya beno, beda-beda biasa. Aku mbek ustaz kono beda-beda. Termasuk kula pas ngaji ning Jenogoro kan mune aku ya iso wae beda mbek ustaz ning Jenogoro iki kan ngono. Memang beda, bisa. Dan hal pendapat wong aku milih sing iki misale dhek milih sing liyane. Padha-padha ana ulama salafe kan ngoten.
Jadi mau awli khafid dorori bistimalihi imma limarodin yasha li ziyadatahu au ta'akhara sifa'uhu bistimalil ma'i. Jadi apa itu takut kena madharat dengan menggunakan air dikarenakan dia sakit, dia takut tambah sakit tambah nemen atau takut apa itu kesembuhane tertunda nggih. Liqouli ta'ala wa in kuntum mardho nggih. Jika kalian sakit. Wali hadisi sahibi sajati nggih. Karena hadis sahibus sajah yakni wong sing sirahe terbelah kemudian di dalam riwayat sing komplit ngene iki genane bar tak waca kaya riwayat sing komplit iku sahabat ini ketika perang sirahe terbelah kemudian dekne iku tidur mimpi junub. Nah iku lho masalah tenan ya wis padahal luka parah kepala iso mimpi junub lho nggih. Akhirnya kan mau gak mau junub dhewe tuwakok ning gone kanca-kancane piye yo kudune yo kudune mandi nek gak mandi ora ilang junub kan ngono. Akhire dekne takok jawabane kanca-kancane ngono, akhire dhek adus. Dadi sirahe sing pecah tetep digebyur banyu akhire mati malahan. Muga bahaya kena banyu mati. Mulane kemudian Rasulullah dilapurna Rasulullah SAW kemudian Rasulullah SAW bersabda iki, qatalahumullah disalahno nggih. Dadi qataluhu nggih. Mereka kotalu mateni sapa wong akeh yakni kanca-kancane mang kotalahum nggih muga-muga mateni hum ing wong akeh yakni kanca-kancane sing ngekeki fatwa kon adus mau sinten Allah yakni mereka bersalah. Terus kemudian halla sa'alu nggih kenapa tidak nggih sa'alu takok sapa wong akeh apa idzalam ya'lamu ning ngene riwayatane tulisane idzalam ya'lamu idzalam ya'lamu ing dalem nalikane nggih ora weruh sapa akeh nggih. Nek gak roh kenapa gak takok. Innama syifaul iyi angin pestine utawi obate apa kae ketidaktahuan, kebodohan iku alu takok kenapa gak takok kan ngono. Disalahno nggih oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi sakjane cukup ditaleni di cara wong saiki diperban jangan sampai kena air moko oleh diusap saja sudah cukup kan. Oleh siddati bardin utawa krana bangete anyep yusa kang den khawatirake nggih ditakutkan mahu sertane anyep mau bangete anyep mau apa ad-dararu madharat awil halaku utawa kerusakan bisnimalil malik lawan nganggo air. Tapi nek anyep tenanan yo iso ngono Pak nggih. Nek daerah anyep tenan niku wis gak kuat tenan nggih. Tapi sakniki ono panas dingin air. Nek aku mergo rong tau roh rasane anyep ngono. Anyep sing banget rong tau roh rasane ya mari. Li hadis Amr bin Al-As karena hadis Amr bin As annahu sak temene lamma bu'itha nggih. Utawa ning gone riwayat liyane lamma ba'athahu ngoten nggih. Nek teng mriku lamma napa sing teng terjemahe nek mboten. Hadis Amr bin As. Enak to ora, Pak? Mbah nek langsung terjemah. Lamma bu'itha napa lamma ba'athahu? Lamma ba'athahu. Oh, lamma ba'athahu ngoten. Ba'athahu. Nah. Iya lamma ba'athahu. Ya, jadi ya bisa dua-duanya nggih. Lamma bu'itha nggih. Ing dalem nalikane den utus utawa lamma ba'atha ing dalem nalikane ngutus sinten nabi hu ing Amr bin As ngoten nggih fi ghazati dzatis salasil ing dalem perang Dzatus Salasil kala matur sinten Amr bin As italam tu mimpi basah sapa ingsun filaita ing dalem suwiji wengi baridatin kang wanyep sadidil bardi kang banget anyepe. Fas faktu mongko khawatir sapa ingsun ini tasaltu. Ing dalem nalikane mandi sapa ingsun an ahlaka ing yen to rusak sapa ingsun. Dadi nek aku mandi aku takut rusak. Fatayamam tu mongko tayamam sapa ingsun. Wa sholatu lan salat sapa ingsun bi ashabi kelawan ngimami sahabat-sahabat ingsun salat subuh ing dalem salat subuh. Bahkan dekne tayamum ngimami sahabat-sahabate. Bisa jadi sahabat-sahabate gak tayamum. Dhek sing perkara kenyeben kan.
kan beda-beda orang, ana sing kanyeben ana sing ora, kan terserah kan. Kemudian sing nomor 6 saniki nggih, termasuk apa memang syarat nggih, syarat tayamum iku ayyakuna asa disuta kang nomor 6 iku ayyakuna ento ana apa tayamum biturabin kelawan tanah nggih. Tahurin kang suci. Jadi ayyakuna ento ana apa tayamum iku biturabin kelawan tanah tahurin kang suci. Ghairi najisin kang ora najis. Tanah sing suci sing gak najis. Katurabi kaya dene tanah ladikang asoba kang ngenani hu ing tanah apa baulun kencing nggih. Walam yadhur lan urung suci apa tanah minhu saking kencing. Dadi nek tanah kena air kencing urung suci sampean nggo tayamum gak sah mergo iku najis. Tengere piye? Mambu pesing. Nggih, nek sampean kan gak roh diuyuhi to ora tanah. Tapi nek isih mambu pesing berarti najis. Mergo apa najis uga ilang diantarane bau, warna dan rasa, terutama bau. Nek isih bau ya nek warna itu bisa jadi melekat nggih, masih ana makfu nek warna. Tapi nek bau ndak bisa isih bau nggih. Nek tanah otomatis baune nggih. Nek wis suwi nek tanah mau dadi tanah dikencingi wong wis suwi ilang baune nggih. Bau warna rasa misalnya ilang bau ngono ae wis ora ngarah didilat to. Nah iku sudah suci. Mulane tanah iku gampang. Angger ilang najise berarti suci, mesti ora dicuceni. Suci karepe dhewe netral dhewe tanah iku luar biasa lah tanah iku. Netral karepe dhewe tanah iku. Walam yadhur minhu nggih. Lahu iku keduwe tanah gubarun utai debu. Sing dimaksud tanah sing ana debune. Yu alaku kang menempel bil yadi ing tangan. Jadi tanah berdebu sing tanah mau nek ditempel nang ngene debune nempel ning tangan nggih. In wajadana lamun nemu sapa ahad hu ing tanah berdebu mau. Dene nek nemu dekne kongkon golek tanah sing berdebu. Liqali ta'ala fatayammamu sa'idan thayyibang famsahu biwujuhikum wa aydikum min. Ku dalile tayamum dengan tanah yang suci. Dikon ngusap iku maksude ning kono tanah emang nek ditempleki tangan debune kan kantil. Lah piye nek ditemplekne ning kursi ning nggone dinding piye engko sik. Bahkan nek karpet iki misale piye? Ya kan ngono. Masih ada keluasan, ana pembahasan ya. Tahu kurung ta ora tayamum ning karpet oleh, Pak? Lah wong kadang kan gak terima karpet, Pak. Ning nggone jok kapal kan. Iya ta? Bis jok anu. Nggih ta? Nyatane ada kan yang pesawat atau ning dinding pesawat. Ya padha wae ning karpet iki kan. Oleh ndak? Kan ngono. Boleh ndak? Nanti iki urung tok pembahasannya sik saiki kas. Kala ngendika sinten Ibnu Abbas nggih. As-sa'idu utawi sa'id tanah iku turabul harsi tanah pertanian. Wis tanah kuwi ora watu maksude ngono. Wa thayyibu utawi thayyib iku at-tahiru suci. Baik iki mas tanah sing baik maksudnya tanah sing suci iku menurut Ibnu Abbas. Terus kemudian fa illam yajid mengko lamun ora nemu sapa ahad atau sapa muslim turaban ing debu, gak nemu debu, yakni tanah sing berdebu. Jadi nek gak temok tanah sing berdebu, sing debune dikei tangan langsung nempel mau. Tayammamu mongko tayamum sapa ahad bima klan suatu yak durukan mampu sapa apa alaihi ngatasé ma min ramlin bayane saking pasir sing gak berdebu maksudnya. Nek berdebu ya tetep karuan sesuai kan sing digolek berdebu. Kan ono pasir sing wis resik. Gak ono debune pokoke ora kanthil popo bisa nggih. Iku oleh nek kira-kira gak nemok tanah yang berdebu. Au hajarin utawa watu. Kok templekno watu.
Liqouli ta'ala kena apa dalile apa? Liqouli ta'ala kana dalil ta'ala fattaqullaha mastata'tum nggih. Maka bertakwalah kalian semua kepada Allah mastata'tum semampu kalian sak mampu nggih. Nek gak nemu tanah berdebu ya pasir gak apa-apa, nek gak nemu pasir watu ya gak apa-apa. Kan ngono. Qala al-Auza'i kala ngendika sinten Imam al-Auza'i, ar-ramlu utai pasir iku minas soidi termasuk bagian dari tanah. Pasir masuk kategori bagian dari tanah nggih. Nah, nek Imam Syafi'i mbek Imam Ahmad itu menguatkan bahwasanya harus pakai tanah yang berdebu. Itu Imam Syafi'i mbek Imam Ahmad, Pak. Harus tanah yang berdebu. Tapi nek Imam Abu Hanifah mbek Imam Malik nggih. Dan satu riwayat juga sih Imam Ahmad nggih. Satu riwayat saja nggih, tapi sing anu perbedaane Imam Ahmad sing ngarep mang padha Imam Syafi'i harus tanah yang berdebu. Nek Imam Abu Hanifah mbek Imam Malik boleh dengan segala sesuatu yang tampak di atas tanah. Baik yang berdebu maupun tidak berdebu. Oh, penak ta malahan? Butoe ngono sing penting tindur tanah. Oh. Baik yang berdebu maupun tidak berdebu nggih. Seperti misalnya pasir, kerikil, baik yang basah maupun yang kering oleh kabeh. Iku Imam Abu Hanifah mbek Imam Malik. Sing penting ning ndure tanah. Bahkan baik yang terbakar yakni debu. Apa awu ya cara ngene. Yang terbakar. Boleh juga batu, boleh juga rumput. Maka rumput bagian dari tanah juga ngono muni. Piye ya oleh kabeh malehan. Boleh juga rumput, boleh juga pohon. Pohon juga bagian dari tanah. Piye? Dan segala sesuatu yang di atas tanah nggih. Bahkan sampai apa mereka mengatakan baik itu pun karpet. Pokoknya segala sesuatu yang di atas tanah itu boleh. Mulane aja gampang batalno tayamume wong. Iku ra nek nemo mang golek debu sing apik, sing ana debune, nggih, lemah ana debune nek nemo nek sampane ndur pesawat. Nemoke kaya jok. Nggih to? Ayo oke. Sampean ape pendapat endi? Kowe muni jok lah ana debune jare sapa resike ra kapal-kapal iku. Ya umpama ana sing kudu didelok aku mikroskop peno wae. Ya nanti kok. Gak sing dohir nampak nyata kan ngono kan. Sing didelok debu kandele kan tampak nyata kan ngono. Jadi sehingga sebenarnya tetap sahae jangan sampai mengikuti pendapat nek gak nemok tanah salat li hurmatil waktu dosa malah haram salat tanpa bersuci haram. Li hurmatil waktu. Oh gak ape tayamum gak ono debu, salat li hurmatil waktu. Oh gak tayamum yo gak wudu langsung salat. Haram to, salat iku kudu nganggo bersuci. Bersuci solusine nek gak ono banyu tayamum. Nang kapal ape tayamum nang opo ora ono lemah misale ngono. Yo gak sangu. Yo wis sing penting salat engko nek wis medun nggih, ngono wis medun di qadha. Lho salat tanpa bersuci iku haram. Yo bersuci sak iso-isone. Kan ngono. Oh, jadi aja melok pendapat niku nek cara aku nggih, iku pendapat yang sangat lemah sekali, gak ono dalile. Jadi salat li hurmatil waktu itu pendapat yang lemah, gak ono dalile. Dalil darurat, sak darurate Allah bisa ngekei solusi, yakni tayamum. Tayamum bisa pendapat para ulama bahkan tayamum karpet bisa. Segala sesuatu yang di atas bumi asalnya itu bisa nggih. Karpet, dinding dan lain sebagainya itu bisa. Ada dalile yakni apa? Pemahamannya Imam Abu Hanifah bahkan ulama salaf kelas tabiin nggih. Imam Abu Hanifah mbek Imam Malik lho. Bisa to? Ojo aku le angger krungu salat li hurmatil waktu gak wudu gak apa-apa iku lho dalile endi? Wong salat kok gak ono wudune, gak ono bersucine. Ya harus bersuci wajib. Jadi wong apa iku orang beribadah itu nek gak bersuci gak sah nggih. Jadi gak sah. Ibadah salat ya, salat itu gak tanpa suci gak sah. Jadi gak ono li hurmatil waktu nek cara aku. Nek sampean ngurmati waktu ya kudune nanggake
salat iku jenenge ngurmati wektu, yakni dengan cara-cara yakni bersuci. Nanti pring Pak nggih. Nggih teng jemaah haji ngoten Mbah, buku panduan. Ono le hormati waktu. Soale salate nek di kapal iku jare ora menempel bumi, dadi ora sah. Makrofi ijaz. Salat iki nek ning langit iku ora nempel lemah iku Ora sah. ora sah. Imam Rafi'i Rafi itu. li hormati waktu. Dalile mboten dicetakno. Dalile yo ketok yo nyerempet-nyerempet ngono. Nah nggih. Nyerempet ngono kuwi. Jadi ora iso mung Iya. salat iku harus harus suci ya. Ini harus ana hilang hadas kecil, hadas besar ya. Medun lah di Dikodok. Tapi rata-rata anu ya, malah ora salat ya, dikondok. Iya lho, dikondok. Masa langsung Aja ora salat. Imam iku akeh nggih. Sampeyan misalnya nang nggone kapal nggih, tayamum ning dinding kapal boleh sebab maksudnya iku umpama jamaah umroh niku lho, umpama kan iku asar. Umpama teko kono iku magrib ya, langsung salat asar, terus salat magrib, salat isya siji. Mudhun lagi salat. nek dalam rangka hati-hati sampean nggo tanah juga bisa. Nggih, dadi wis dari awal wis mempersiapkan diri. Tapi nek wis terpaksa wis kadung anu kok ora nggawa, sampean anut Imam Abu Hanifah atau Imam Malik, yakni boleh segala sesuatu yang tampak asalnya di atas tanah nggih, sebagaimana nek ning kene karpet dan lain sebagainya itu dibolehkan, bahkan rumput kayu itu boleh nggih. Semuanya itu asalnya dari tanah nggih. Kan semua asalnya dari tanah. Jadi karpet itu bahannya juga asalnya dari tanah kan, semuanya dari tanah kan seperti itu. Itu akhirnya dibolehkan. Sehingga gak ono nek cara aku nggih, nek cara aku meskipun ulama banyak yang membolehkan secara jumhur, nek cara Indonesia atau dan lain sebagainya boleh sholat li hurmatil waktu tanpa wudu misalnya. Nek cara kula gak boleh, mergo sholat harus ada bersuci meskipun dengan tayamum seminimal mungkin, golek kaul sing paling rendah mungkin, sing penting tetep ngilangno hadas cilik utawa mau listibahati shalah nggih. Jadi ngilangno hadas cilik utawa listibahati shalah nggih. Untuk dibolehkan sholat tetap ono tayamume nggih, meskipun dengan batu ataupun dengan kayu, bahkan yang kene dengan kayu boleh, pendapat Imam Abu Hanifah nggih. Jadi tetap ono imame, jangan beralih tanpa bersuci sama sekali nggih, karena nek tanpa bersuci sama sekali niku menyalahi aturan sholat nggih. Meskipun ono kaule ulama mau nggih, tapi nek cara kula kaul lemah. Mergo gak ono tendensi yang kuat nggih. Tendensine mungkin apa iku? Fattakullah mastata'tum bisa gitu. Mastata'tum nemok kayu, nemok anu iso kok, nemok apa mang jok. jok pesawat atau dinding pesawat masih bisa ya. Niku salate iku umpama nek pesawat kan wis tayamum terus salat apa umpama terus mudhun apa kudu salat maneh, ngontok maneh. Kalau sudah tayamum itu ya tidak. Enggak usah ya, mau kan salat. batal ya. Saumpama sampean mengulangi lagi nanti ana hadise. Ketika sampean mengulangi lagi maka dapat 2 pahala. Dapat 2 pahala. Kalau kata-kata luwih abdul enggak ada. Tapi dapat pahala zaman Nabi ada nggih, sahabat Nabi yang bertayamum kemudian setelah sholat nggih, ternyata ketemu air, kemudian wudu, kemudian sholat lagi. Yang sebagian gak salat lagi nggih. Sebagian gak salat lagi nggih. Terus dilaporno oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing gak salat lagi sudah dibenarkan, memang aturannya seperti itu, bertayamum gak salat lagi meskipun nemu air nggih. Nah, sing salat lagi mendapatkan pahala 2 ono hadise nggih. Ono hadise nggih. Ya hadise tak golekno hadise ben rada ben gak ngomong lanjut nggih. Hadise tak wacana ben luwih paham ya. Kabeh ono dasare asline mesti beda-beda pendapat ulama. Nek wis ditampilno kaya-kaya ngawur omong kadang. Tapi kabeh ono pendapate, kaya-kaya ngawur. Aku nganti darane ngawur Mbah Jalan nang ngaji. Ngawur memang ketok ene wong ra roh. Ono dalile kok kabeh kok. Awak dhewe ngawur kaya ngene iki wong ben do paham. Ternyata iku ulama iku macam-macam beda pendapat banyak sekali nggih. Dan ono dalile. Gitu nggih. Kan ngawur wong tayamum ning gone karpet kan termasuk ngawur nek wong ora paham.
Nek pendapat Imam Syafi'i kan gak sah. Harus tanah sing ono debune iku Imam Syafi'i. Termasuk neng Fathul Qorib Al-Mujib. Kula juga baca, juga pernah ngaji sampai khatam Fathul Qorib Al-Mujib. Seperti itu kan memang Syafi'iyah. Nah, itu memang harus seperti itu nggih. Salat juga apa iku mang lho, Pak. Setiap kali salat harus tayamum ngoten lho. Karena listibahati sholat bukan menghilangkan hadas. Kan ngono. Menurut pendapat Syafi'i mbek Imam Ahmad. Namun menurut Imam Abu Hanifah beda lagi. Nek aku luwih cenderung ning Imam Abu Hanifah menghilangkan hadas. Tapi bukan berarti menyalahkan sing Imam Syafi'i mbek Imam Ahmad, bukan. Ngoten lho nggih. Ngoten. Nek beda terus darani nyalahno iki repot cah. Ngoten. Hal yang biasa. Jadi masyarakat ben terbiasa perbedaan lho, ben ra kaget, ben ra demo-demonan nek paham ora padha di demo ben ora ngono. Ben terbiasa ngono lho. Pecahan kumbung barang. Bisa to iku, pecahan kumbung bungku tayamum iku kan batu sing termasuk berdebu. Ngono lho. Batu. Batu itu kan termasuk bumi. Termasuk pasir, termasuk batu kan termasuk bumi. Bahkan sing gak masuk akal nek di akal kita sajane kan kayu, ben gak masuk sajane. Nek cara logis nggih Pak to. Cuma oleh apa Imam Abu Hanifah dimasukno di antaranya rumput, bereng rumput, pohon nggih. Dan segala sesuatu yang di atas tanah itu dibolehkan oleh Imam Abu Hanifah nggih, untuk mempermudah nggih. Nek sing asal ya tetep bumi sing berdebu. Iku mangkan dalile apa dalile? Oleh pohon, batu, oleh tinggu tayam dalile apa? Dalile fattaqullah mastata'tum sak mampu nek gak temok. Tapi nek temok debu ya debu le. Ning pesawat sampai nek nggo tanah ya tanah le, aja ning nggone karpete pesawat le, ngono maksude. Iku maksude kan fattaqullah mastata'tum. Aja pepeh oleh wae ana debu kowe isih tetep Ora ono debu kok saiki. Ngono. Oh ya, iku jenenge yo ora gathuk le, tetep afdol sing debu, sing tanah berdebu le, sing karuan dalile jelas ngono lho. Iki kan bahas fattaqullah mas tatotum semampu kalian. Cuma jangan sampai kita tidak bersuci ngono lho nek ketika salat ngono lho. Iki kan dalam rangka kita sedikit membantah tentang apa li hurmatil wakti mau ngono tok lho. Meskipun itu penentangnya juga banyak, mergo le hormatil waktu iki wis umum ngono lho. Ya ben ae ben ono diskusi nantinya kan ngono. Nek tak wacakno sing kira-kira bar tayamum oleh salat neh ngoten nggih. Bar tayamum salat terus kemudian apa iku ketemu air nggih. Kemudian sholat maneh nggih. Iya toh? Mulane ketika sampean bertayamum ketemu air, apakah sholat lagi atau tidak kan ngoten Pak nggih? Jawabane sampean gak sholat sah, sholat maneh oleh ganjaran sholat sunnah meneh kan ngoten. Wis gak wajib sing sholat kedua wis sunnah nggih. Dalile ning hadis Bulughul Maram malah nggih. Hadis nomor 5 dalam bab tayamum. Wa Nabi Sayyidul Hudri radhiyallahu anhu qala kharaja metu sapa rajulane wong lanang loro fi safarin ing dalem lunga. Fahadarat mongko teka apa sholatu salat. Walaisa lan ora ana iku mahuma sertane karone apa maun air. Dadi ana wong loro metu tiba waktu salat nih mulane oleh tayamum kan wis tiba waktu salat gak nemu air lagi tayamum. Nek kira-kira isih ana kemungkinan nemu air golek air dulu nggih. Iki termasuk nggih. Mulane ning kene fahadarat as-shalah nggih. Fatayammama mongko tayamum sapa karone mau wong loro mau soidan ing lebu tanah thayyiban kang suci. Fasallaya mongko salat sapa karone wong loro mang salat. Tsumma wajada mongko nuli nemu air tsumma wajada mongko nuli nemu sapa karone alma ing air. Dadak bar salat temu air. Fil waqti ing dalem isih ana wektu salat. Lho kuwi nek ngarani kan batal. Terus kudune salat neh nek sing ngarani ngono kan? Tapi ndak iki. Nggih. Terus kemudian fa'ada nggih mongko baleni sapa adu masalah sijine wong loro mau as-shalat ing salat. Sing siji baleni salat. Terus wudu muga ana air terus salat. Sing siji aku wis bar salat kok ngono.
Wal wudu alan ing wudu, kemudian wudu salat. Walam yaud lan ora baleni sapa lakharu sing liyane gak baleni. Wong loro sing siji baleni salat, sing siji gak baleni salat. Padahal nemok banyu isan kan nemok banyu isih ana wektu salat. Masalahe kan ning kono nemok banyu wis kliwat waktu salat beda meneh. Iki nemok banyu isih ana wektu salat. Sampeyan misale tayamum salat zuhur. Misale sampeyan tayamum ning pesawat salat zuhur medun isih ana wektu zuhur. Medun ke pesawat dadakan lagi jam 2 misale isih ana wektu zuhur kan. Apakah sampean sholat neh, wudu terus sholat neh atau tidak kan ngono. Sing iki sing siji wudu terus sholat, sing siji gak gelem. Dalam waktu. Dalam waktu. Di luar waktu kan Karuan nek di luar waktu. Sampai sekono kan bar magrib. Oh beda. Malah ora. Kan gak usah. Iku dikodok maksudnya dene iku. Malah gak sholat ngono to. Gak sholat kan dikondok nang kono siji jarene. Yo nek gak sholat aja dikondok jenenge. Jenenge engko nek misale dhuwur be asar di jamak. Iku nang kono piye kok. Ya kan ngono. Jamak takhir nggih. Misale sampean perjalanan dhuwur. Wis gak sholat ae kok asar pisan. Jenenge jamak takhir kan ngoten. Gak melu sholat malah dingkon rekam. Foto sik, bukan foto ini. Nggih, sing siji baleni salat, wudu terus baleni salat, sing siji gak baleni salat. Tsumma yang mongko teka sapa karone Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fadzakara mongko nutur sapa karone dikandakno Nabi dalika yang mengkono-mengkono kelakuane mau. Yakni sing siji baleni salat, sing siji gak lahu maring Nabi. Faqala mongko matur Nabi lilladzi maring wong lam yaut kang ora baleni sapa alladzi. Asobta nggih. Bener sapa si sira as-sunnata ing sunnah. Yakni nyocoki sunnah. Ya pancen sunnah gak dibaleni, malah ngono. Oh, berarti gak baleni, Pak. Ana dalile sahih. Terus wa ajzaat ka nggih. Nyukupi kaeng sira apa salatuka salat ira wis dianggap cukup. Sampean salat dengan tayamum iku wis cukup mesti yo bar kuwi nemok banyu. Nggih. Mulane iki termasuk riskan rondo anu mego ana sing ngarani ya kudu baleni salat. Kan ngono? Ana kan ngono? Iya, Kang. Kudu baleni salat mego isih ana wektu salat wis nemok banyu kudu baleni salat. Tapi iki ndak. Jare Nabi wis cukup iku sudah sesuai sunnah nggih. Dan kamu sudah cukup mendapatkan pahala salat. Wa qala lan ngendika Nabi al-akhara lil akhari maring liyane neh yakni sing baleni salat. Laka iku kedue sira ajrun utahe ganjaran marrataini kelawan ganjaran ping pindho. Rawahu Abu Daud wan Nasa'i. Lho ganjaran loro. Sing siji diarani Nabi wis cocok sesuai sunnah, sing siji oleh ganjaran loro salat ganjarane salat pas dhek tayamum, ambek ganjarane dekne salat dengan berwudu. Kurang piye to ya? Enak awak dhewe nek gelem buka kabeh iku enak ngono. Tapi kaya bento. Nah piye nek mengko umume kan wis Syafi'iyah secara umum. Lah awak dhewe mbahase buka liya-liya tok ora marik kok. Ya akhire kaya bento ngono. Aku tahu dikomene, oh nemen ngawure ana sing ngono bareng ya. Sak karepmu sing penting krungu. Suatu saat nanti ngerti nggih, ternyata seperti itulah Islam ngono. Sehingga kita itu wih enak ngono lho. Oh enak aneh kaya kinane ki lho ngajine bakalan. Wong angger wis man qala la ilaha illallah mukhlishon fihal qalbuk daholal jannah. Pokoke wong sing wis ikhlas nggih ngucapno la ilaha illallah dari dalam hati, ikhlas yakni gak syirik nggih. Dadi man qala la ilaha illallah mukhlishon ikhlas. Dari hati gak syirik nggih daholal jannah masuk surga. Wis gak usah kuwatir angger gak syirik masuk surga mesti ibadah taktungan, bahkan mesti gak salat. Mengko ning kono bahkan mesti apa wa in zana wa in saraka kan ngono ning hadise, meskipun berzina meskipun mencuri. Nganti Abu Dzar, "Wahai Rasulullah meskipun berzina meskipun mencuri." Iya, meskipun berzina meskipun mencuri. "Wahai Rasulullah meskipun berzina meskipun mencuri." Iya, meskipun berzina meskipun ngantek ping 3. Sing keempat kaline dijawab Nabi, meskipun Abu Dzar gak setuju. Tetep mlebu swarga. Piye lho enak to. Lah nek ngono iku terus piye?
ya jalan. Cuma nanti apa iku surgane beda-beda wong sing gelem taat mbek sing gak tetep beda-beda. Utawa sing dosane akeh iso wae dilebokno neraka dhisik mesti mlebu surga tapi tetep mlebu surga. Angger wong isih nggawa Islam gak musyrik gak syirik akbar maksudnya nggih. Tapi nek syirik cilik itu isih tetep masuk surga. Nek syirik akbar gak bisa masuk surga di bawah mati maksudnya nggih. Nek syirik cilik mergo distandarkan dengan dosa besar syirik cilik itu. Nah, kula lebih sepakat syirik cilik itu distandarkan dengan dosa besar. Jadi tetap bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun ulama ana sing ngarani tidak bisa diampuni, jane sapa kinane? Imam Ibnu Taimiyah mengatakan syirik kecil tidak bisa diampuni. Tapi Ibnul Qayyim mengatakan syirik kecil itu koyok najis mukhafafah. Iso diampuni. Lho awake genah to roh to. Ya, nek aku setuju mbek Imam Ibnul Qayyim, yakni syirik kecil bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa tobat bisa diampuni. Nek syirik besar harus dengan tobat, nek gak tobat gak diampuni. Neraka selawase nek mati nggo syirik gede, nek mati nggo syirik cilik gak tobat lah iso diampuni karo Allah Subhanahu wa taala. Iku pendapatnya Imam Ibnul Qayyim. Ini pendapatnya Imam Ibnu Taimiyah syirik gede syirik cilik gak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek syirik gede gak iso mlebu surga, nek syirik cilik iso tapi disiksa sik pasti disiksa. Maksudnya gak diampuni kan ngono. Nggih. Masya Allah, luar biasa nggih. Dulu ketika aku ngaji isih sepihak orang buka liyane, orang ngaji ning gone ustaz-ustaz liyane, iku ya memang ngono ku mau nggih. Kolot. Kolot ono iku lho, padahal ternyata nek dibuka Masya Allah ilmu sangat luas begini nggih. Nah, so kita berbeda pendapat itu biasa. Bahkan sampean misalnya wis tak terangno ngene gak padha mbek aku ora masalah kok kan ngono. Sampeyan milih sing liyane, aku milih sing iki gak masalah kok ngono. Kan penak ngono. Ahlussunnah wal Jamaah seperti itu, tidak mengikat nggih. Nek mengikat sampeyan udah di kelompok khusus nah. Kudu kaya Mbah Jalak kabeh ya bar dadi wis. Ora kasil. Kadang saya juga no dalile saya ora trimo, Mbak. Karena gak pendapat dengan fikih iku. Iya, nek aku trimo. Mulane nanti ku ilmuku ana rajih marjuh nggih. Dadi ana sing dianggap lebih kuat, ana sing dianggap lemah ngono. Tapi jangan sampai kita menyalahkan secara mutlak pendapat orang lain nggih. Nggih, dadi ngoten Pak nggih. Dadi wis clear bahwasanya bahkan nadasane langsung hadis bahwasanya ketika orang bertayamum kok kemudian masih ada waktu sholat kok menemukan air maka tidak mengulangi lagi. Clear niku. Meskipun di fikih-fikih liyane iku harus mengulangi nggih. Namun yang namanya ijtihad meskipun ada kaidah al-ijtihadu la yunqadu bil ijtihad, ijtihad tidak bisa digugurkan dengan ijtihad, namun ijtihad bisa digugurkan dengan dalil, tapi dengan tidak menyalahkan. Maka apa ijtihad itu nek salah oleh ganjaran. Jadi para ulama ahli fikih yang berijtihad tadi sudah dapat pahala. Meskipun salah, tidak sesuai dalil misalkan ya. Ya ini nek sesuai dalil ini mengko ono dalilnya hadis dari Nabi Muhammad SAW yakni an Abi Sa'id Al-Khudri. Yakni bahwasanya orang yang sholat dengan tayamum meskipun mendapatkan air masih dalam waktu sholat tetap tidak mengulangi sholat tidak apa-apa ya. Bahkan dinyatakan sesuai dengan sunnah yang mengulangi sholat dikatakan dapat pahala dua kali. Wis clear ya. Enak ning ngono. Jadi sampean tadi yo sing di pendatang aja urung disalahno, cuma dohno dalile ana dalile iki hadis kan ngono tok. Aja disalahno. Jadi ngaji kuwi terkenal ngajine wong ngawur nek ning gone dunia Facebook sing diketoli utawa ning gone dunia YouTube wong-wong sing ero iku. Mergo kanca-kancaku biyen ngajine kan bareng aku, ilmune yo kaya ilmu sing dhisik, lah sekarang sing tak ulangno iku ilmune beda kan. Jadi dianggap ngawur ngono. Gak apa-apa nganggep tok wae kok. Sampeyan roh dhewe ya tibake tenan lak ngono nek gelem. Tok ndi meng? Masalah. Hilangnya udur. Nomor 3 Masalah. hilangnya Al udur. Iya, hilangnya udur yang membolehkan tayamum. Yaitu sakit dan wis bar Je. Wis bar iki mau. Iki mau fattaqullah Mas tatotum. Nah, kan ngono nggih. Fattaqullah Mas tatotum nggih. Ya ini qala al-Auza'i iki mangke Imam Al-Auza'i mengatakan ar-ramlu utawi
apa iku pasir iku minasoidi termasuk bagian dari tanah nggih. Jadi pasir bagian dari tanah, batu pun bagian dari tanah. Bahkan Imam sinten mau Abu Hanifah, kayu itu juga bagian dari tanah, rumput bagian dari tanah kan ngono. Akhirnya diluasno karpet yo iya wong asale iku yo kok tanah kabeh kan ngono. Wallahu taala alam iku wis gampang-gampangan ngono ae. Jadi sekarang al-masalatu tsalitsatu itu masalah kang nomor 3 iku mubtilatut tayammumi, pembatal tayamum. Pun sak meten mawon kok gak ono ngobrol-ngobrole ben rada enak. Wong kadang kan petuk iku ora ngajine tok ngene kadang kok yo ngobrol-ngobrol ya penak ketemu kanca nggih. Muga nek suwe gak ngaji pun kadang yo kangen ngaji kok Pak nggih. Ora ono kanca dan lain sebagainya ngoten. Dadi ngaji ku memang seperti itu nggih. Di samping kita dapat apa? Dapat pahala bermajelis taklim nggih, termasuk dinaungi malaikat nggih, dapat pahala. Jika juga dapat apa iki temu kangen. Niku ana siwak iku njukuk siji-siji gratis dari saudara kita dari Laju. Gratis iku mek siwake siji nggih. Ayo muga-muga segera mendapatkan jodoh. Wallahu taala alam nggih. Wallahu ta'ala alam, semoga dengan kajian yang seperti ini kita semakin paham agama, semakin kita bisa bertoleran dengan pendapat-pendapat orang lain yang berseberangan dengan kita nggih. Dan juga masyarakat secara umum atau kita secara pribadi itu lebih dadane lebih jembar menghadapi perbedaan. Wallahu ta'ala alam, subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.